Oke, ada lagi yang mau ikutan lempar bunga silakan. Aku. Iya, kalau 2025 lempar bunga bukan untuk dapat jodoh, untuk dapat hadiah. Betul. Jadi siapa yang butuh silakan maju ke depan gitu. Sik. Gitu ya. Oke, siap. Yuk boleh majuan sini Ibu. Siap. Biar pengantin lemparnya nggak terlalu jauh-jauh ya. Karena nanti bisa kena lampu di belakang. Oke. Starnya Indonesia dong. Sambil joget boleh, sambil joget. Nanti kita hitung ya. Kaya ngene rasane wong nandang kangen. Rino wengi atiku rasane tansah kelingan kepengen Boleh dong joget. Oke, kita hitung ya. Ya siap. 1, 2, 3. Iya. Joget lagi. Joget dulu, joget. Suwene ku ngenteni. Oke, siap lagi ya. Kak Dia, Kak Irul. Mas Bos ngomong Mas Bos. Oke yuk.
Bocah Langsung kaya aja ya ngono. Mas. Kita ke sana yuk Mbak Yuk. Monggo. Yang mana? Yang punya lagu sebelah mana Mas Bogel? Keluarga besar Kebumen monggo. Keluarga besar Bandung deh Ica, Bandung di monggo. Fitri. Monggo, nggih. Halo Mbak Tika. Yang mana Mbak Kartika? Kudune kowe ngerti. Mbak Tika nyanyi sendiri dong. Tresnoku nomor siji. Kena elemu rencani janji. Kowe tekong larani. Usaha tulis ra kurang-kurang. Matiku wis pol-polan. Pas aku dolan jebol ketemu kowe ning dalan.
Mulai beda digembredek nemen yakin Penyanyi ku anggaran wetengi loro kabeh. Yuk, Ayo bos, Mas jelas Bimo, nada untuk Anda semua. Bersama dengan Raisa Musik tepuk tangan bos Wardoyo. Merauke Papua Selatan. Sing duwe Mas Oh, Hendy. bos saya kita. Oke. Kebumen bergoyang sambil Ratri tansah hangat. Mbak, kene poligami kok gak apa-apa. kira poligami trisum. Mas No. Apa liriknya lali? Tansah hangat tekan mudo yai. Pak Wardoyo. Nggih. Wong bagus ati nyedao ning sanding engkang pundi nyawang manis esemu. Rame rasaku tentreme. Yang mana? Ayo bos. Sayangku. Waduh, gimana ini salamannya? Pindho samudra pasang sugeng manapa tresnoku mring sliramu sayang jayane bulan kang sumunat amyoling tawan yen sliramu kang dadi kamu. Pak Wardoyo. Asik asik. Bosku, bosku. Bos Wardoyo. Ngadeg lah. Loh. Kita fit. Jelas beda. Wong bagus akhirnya ragaku sirna molo roba sandero ngatiku amarga tapi doa wayang ing pikirku hayo pegat tresnoku do sayangku. Bos Wardoyo. Oke, bayar. Terima kasih. Kesun, Bos Wardoyo. Dapat kainnya orang dihitung sisan ini berarti. Kesun. Terima kasih bosku. Terima kasih Bos Wardoyo. Iya. Blok. Mbak Fitri. Wong bagus iki nyedang
matur sembah nuwun. MC Mas Wardoyo. Matur suwun lho, Mas. Nanti kamu cari lakban ya. Bos bengkel. Bos bengkel. Ya bos iki. Bismillah 3 kali, bisa kali. Anjay. Ada Indonesia dong. Bareng tua-tuanya. Mas Haris. Sing kutho wis tak liwati. Sewu ati tak takoni. Asik, asik. Nang kabeh padha ra ngerteni. Lungamu nang ngendi. Pirang taun malah goleki seprene orang bisa nemoni. Asik, ayo Bunda. Terima kasih. Terima kasih Bunda. Keren nabai bojone. Jelas nada asli yang palsu semua. Lagi-lagi Bunda. Goyang dong ibunya. Goyang sambil asoy wis tak coba lalekake jenengmu saka hatiku satenane aku ora ngapusi isih tresno sliramu umpamane kowe wis mulya mulyana lilaku lila ya mung siji dadi panyun cari aku pengen ketemu sanajan tak kedeping noto kanggo toko kangen jroning dodo sanajan waktu mung sadelok tanggo tombo kangen jroning dodo. Tepuk tangannya mana Sudah dong? Mas Bogel. Ibu napa malih?
Kene Mbak Nurul duet karo Mas Bukel. Malah Oke, baik. Bu Muji Pondok Taraso. Mbak Nopi siap. Dek Nurul. Mas Ari, mana Mas Ari? Gosari. Oh, bojone Mas Ari. Oh, nggih. Ayo Mbak Novi apa Mbak Nurul iki? Ayo Mbak Novi, monggo. Siang pantoro ratri mung eling manis sing ati setiaku bisa anduweni Dek Nurul marang sang Nurul Bukelwati asuk Dek. Ayo Mbak Novi. Kang liputi lintang bulan dadi saksi. Umpamane dapat baljani janji sapa yo mati sapa yo mati. Tenane Cahayu.
Matur sembah nuwun Mbak Nurul. Beli tangan semoro wes. Spesial kagak Mbak Muji. Bu Muji berdiri. Situ nyawer apa ora? Panitia sik enten ngajeng monggo. Wis dibayar nang bojomu wae selunas. Ayo arep nyanyi dhewe. Bu, sini Bu. Tong mriki Bu. Ini Pak Muji pun disedari nyanyine lho. Umpama aku rawat Cocweken. Aduh. lara tak wales lara kaya tatu sing tak tampa nanging aku ra mentala Dari sini aja Bu Muji. Jelas ya, Bu. Aku nang kene wae lho. Aku di mana ini? Nang kene wae ben wong loro. Mbak Muji. Tarik lagi Bunda. Asal. Aku ngambilnya dari sini ya. Pak Muji aku durung. Bu Muji. Asik. Aku rawat di kosan tak wales lara kaya tatu sing tak tampa nanging aku ra mentala ayo ngomong aku rawat di kosan aku kowe kandeng wong liya nanging atiku wis kadung Bu Muji. kowe milih tresno liyane Jelas ya. Asal. ayo apa kowe ora eling nang semono kowe janji Pak Sarmin monggo. ora ono liyane eling mbok yo kowe eling aku ora eling om gogel kene lho kancane aku ayo Janji tresnamu ora ana liyane. iya Nyatane saiki
Mbak Muji.